lagu karya cipta Didik Wibisono spesial untuk warga masyarakat Singgahan Pelempare Luwes Puji Susanti. Malah kalingan zaman semono. Niki sakjane kasep napa mboten to, Pak? Dalem. Ngeten niki sakjane kasep napa mboten? Jane wenane wis kasep terus tak priksakno jane wisan. Malah nemen kanca-kanca kuwi. Niki ciri khas lho nggih. Ciri khas Cahyono Swantara. Nek gak ngono ora kancamu kok ya. Nggih, panjenengan malih kemutan napa to, Pak? Ora ya rasaku malah kembali ke masa lalu aku iki. Kembali ke masa lalu. Kaya kudu kaya mbrebes mili mripatku iki. Aku ya ngono aja. Lah sing ditangisi napa? Widyaningsih. Oh, Widyaningsih. Nggih. Niki budgete? Heeh. Ya. Imbang ngono Sugeng Wungon, warga masyarakat Singgahan dan sekitarnya. Terima kasih pada pemerintahan Desa Pelem, Musbika Kecamatan Pare. Terima kasih banyak warga masyarakat Singgahan. Berkah barokah sedoyo. Mugi Gusti angijabahi. Sinung manis
Kudu tak wewer iku. Lah iya. Bapak, Dalam kula niku kemutan lho. kemutan apa? Nembang lagu niki jenengan nate janjai kula lho. Apa? Lah niku jenengan janji sok nggih video klip ning pantai Wis ngoten. rencana berubah karena Tuhan. Lho. Lah sebabe Hah? Wis ora dawa. Wis timban aku mbrebes mili. ndak sida. Mah enggak situ batal. Wow. Wis tak konsep video klipe. Lah tiwasna kula ngarep-ngarep. Wis tak konsep video klipe. Wiwine tak pacaki Putri Duyung ngarepe ya ta. Mbak Mimin Putri Duyung. Kowe engko ora sida dadi Putri Duyung dadi dugong. Jenengan kok sia-sia ta? Mbak Nuli lo nggih sampun kadung check out pakaian renang. Lah kok mboten sios. Ya karambekan kok ya. Alan-alan ya nak. Yuk. Imbang ono katresnanku rengen ono Matur nuwun. Matur suwun. Matur nuwun. Heeh.